sewu. Manten anyar. Manten wedok. Wis esuk-esuk nek bar dadi manten. Kuwi nek adus sing dikosoki apane sik? Ya mesti wajahe. Salah. Sebab di situ tidak bisu. Bisa. Bisa. Tidak bisa. Tidak Tangane bisa. sik rijik. Ora iso. Sikile. Ora iso. Lah sing napa? Apa? Manten wedok sesuk nek adus sing dikosoki apane sik? Tungkae. Salah. Kecete. Salah. Apa, Pak? Lah nyapa mikiri manten wedok adus bareng dagel penak ae. Kowe jane kocruk ya kowe iki jane. Takonamu ngono tapi bebas aja jenenge wong jawab ae. Lho aku nek ndek pertanyaan yo ndang kok iso. Roh manten anyar. Ya roh to. Kira 5 iki sikile piro? 15. Lah sebabnya nyapa? Kira pas nguyah ngene dijunjung. Nguyah kok ya bareng ya kira kurang ajar ya. Anu sepurane lho, Pak. Apa? Roh awak wong molang. Ya ngerti ta molang alias cara nggonku blantik. Iya, budal ning paham aku. Budal ning pasar. Iya. Mareng ngono nggawa sapi enek 6. Sapi tumpakno truk. 6 gawa ning Blitar. Iya. Kuwi lah kok mencolot loro sik piro aja. Sik papat goblok tas sekolah cilik ero nek sapi 6 mencolot loro Hitung karo tangan. Ditung tangan iki lho Dik goblok iki 5. 6 mencolot loro jebret iki ijek papat. Ora iso sik 6. Lah kok iso jek 6? Iki 5. Iki siji. 6 mencolot jebret. Loro cek papat iki. Iki mencolot ning nggon balik neh. Mong ngene tok, jruk ngene tok lho. Ora mencolot ngalih ki ora. Aku malah goblok iso-iso. Lah piye ta? Piye ta? Mencolot tapi masa ngene. Lah sawakmu nek koi bab kewan kuwi apa apal suara kewan? Apal. Suara sapi piye? Mo. Pinter ya nek. Sapi cengkok aku. Wedhus. Mbek. Pitik jago. Cacing. Ora iso lho jane ora iso lho. Ngono jare ngaku wong pinter. Keminter kowe. Cacing ora ada suara jajal. Ya kakek kowe sing gak iso. Kok ngarep rendah. Alah kok ngarepi lho apa? Aku wamu rendah. Iki wah kowe. Tunggale lho Jian. Apa mau pertama? Sapi. Mo. Wedhus. Mbek. Pitik jago. Cacing. Ora enak Pak Son. Ya saking gobloke kowe ra tau pengalaman. Lah ya kecil apa wae tanduran kuwi angger kena banyu kesiram banyu kuwi mesti iso modot iso tukul iso dawa. Itu cirinya Dik. Berarti apa ning donya angger kena banyu iso modot iso dawa. Contoh Dik. Contohnya apa Pak? Rambut. Iya. Kulino didusi. Srek. Biur kae sampo. Upiuk. Iso dawa iso modot. Brengos kulino diraupi jebret. Upiuk kanggo sabun sret. Isrik iso dawa iso modot. Lah terus nun sewu. Apa? Ilat. Bendina dikom banyu. Upiuk. Kok gak modot Ilat kuwi lho bendina tak kom banyu bendina lho. Kemu ora kemu lah iki ning jero idu ya bendina. Berarti sampean bahasa Indonesia ya iso tenan. Ya ngerti nong bahasa Indonesia wong. Persamaan kata roh. Ya roh. Umpamane masuk apa ki jenenge atas naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Nah, raiso berarti apamu. Berarti raiso berarti. Berarti kurang pinter apamu. Bener. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ah, ya kan. Apa iso? Ya iso enak no beda-beda no. Nek naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Enak. Allah opo to. Lah maksudnya keluar suarane lah sindan-sindan suarane enak kan ya enak. Tapi yo nuwun sewu wong saiki iki salah kedaden. Lampung kowe ndelok wong wedok teko apane? Nah aku ndelok wedok teko wajahe. Alah kleru. Bosok we. Lah kok iso kleru nek awakmu Ketipu cara. Tapi terus sing disawang ya wajahe lho. Delok wong wedok teko penganggonane. Contone wong wedok sing sabar, sing semeleh kuwi mesti gelang kalung ora digawe. Lah kok ora digawe? Ora digawe ora gelem pamer kok. Iki sing beriman semeleh. Ya, tapi lek sing liyane gelang iki sampe teko kene lho tinggi lho. Digawe becek, digawe buah ngono lah salaman kropyok. Justru wong wedok sing pinter kaya ngono. Pinter diengkolmu ya bosok yo lanang. Wong wedok pinter berarti perekonomiannya ketata, Mas. Ketata piye sing lanang iki lho nyunggeni tebu, sing wedok isusuk senam.
ibaratnya kaya bayi sing lagi lahir. Berarti roh awakmu bayi. Ya ngerti toh masalah perbayian. Berarti dadi bapak wis suwi awakmu. Suwi aku jadi bapak. Tak kok oleh aku. Boleh silakan. Lah umpamane bayi lahir sebab apa bayi lahir kok mesti nangis? Sebab daerah kahanan dunia. Selama ning kandungane ibu selama 9 sasi 10 desa. 10 dino. 10 desa 10. 9 sasi 10 dino. Kuwi nang jero kan peteng akhirnya roh kahanan dunia dia nangis. Lah nyapo. Dia nang alam alam gaib sampeyan alam dunia iki nek kono cetok malampir terus mari ngono ketemu gerandong ngono ta maksudmu. Dia nangis akhirnya. Lah kowe kok iso apa iso? Ya iso. Lah sebabnya apa bayi lahir ceprot kok mesti nangis. Lah lak guyu kuwi bayi stres ta omongi. Lahir protot to. Serikalan. Wih gendeng bayi. Jak serikalan wong nek jak serikalan yo ngono kuwi. Ora ilmiah iki. Ora ilmiah.